Prayoto sore-sore dolan bodor. Thank you.
Ben seger, ben seger mau awan-awan ini ngombe banyu seger. Piye remuk so piye aja nesu ngono to aja nesu isih ta iki sotang soteng diape po kalkulator kok gre ono ngenang ngene kamu gak bakso bakso ngono kuwi to wi wong ngene iki sing jegote kaya rumput laut ya Allah. Yalah, yalah. Piye, piye. Nonon. Napa? Apa ne? Dadi apa? Alah wis kok aro. Ora apa-apa, jamu. Wis aku wis los pokoke. Ora ngono ne ora apa-apa. Mbok kepleset, mbok medan piye, mbok panas, mbok udan. Sing penting masyarakat terhibur. Ngene apa mboten, Bu? Nggih. Mau ke merbuki ya bayar molas sewu mengparkir rong rong ewu anggota ya pak raso tapi yo gak popo sing penting kualitasi taman wisatanya ya api enggak oke bu tak suwe buli yo ramati ini tas bu yo ramati tona duwe nggo jagung. Dibakar nge, aturakan salam riyen. Lho lagi nyamuk orang gini gosok. Udah bacok tengahmu yang kok ngumpel-ngumpel ini bang. Barat jirit, maju-maju. Lek ini apa gini gini gini. Mik, mik. Anu apa, bengesku lagi. Mereka implora apa-apa dedit mah. Strawberry. Cah kene iki lho tak akonin. Cilik-cilik lho yus pinter. Ngalor ngidul nggowo ndok, loro terus dicok-cok-cok ngene iki lho. Kuwi gak bakulan to cah cilik-cilik. Satu satu. Heh? Apa kok satu cat? Wah iso gak dolanan ngene. Lah nek trimo ngene iki aku ya. Nyile yo tuku, kok iso. Ini belakang kayak pendel emakmu. Leh, ora iso. Nah, alah. Doi, saya banter saya ini lo. Kita tunyo nih lo. Mbak, wih lato saya kencing. Cim, kita bahas ki. Kisah duit. Mbak, lanang apa wedok? Putri. Wah, dulurmu lah, dulurmu bu. Seng brendel ngisor ya. Wis sapa gak? Oh ya adik iki lho. Kok ngendok rene le? Ya Allah, kok nek iso sang. Masih dicontoni kene. Nggih. Kok nek saged disangoni kalih Mbah So. Bombong adol gong panggah disangoni rene ndang. Rene iki tantangan sing iso lato-lato tolo-tolo apa ya? Lato-lato kok tolo-tolo. Lato-lato sing duwe tolo jenenge. Lho, rene aku ngene iki kayak dudono cah cilik sitok engko tak kayak ya dia. Rene Dik, nek pinter rene. Ayo tunjukno Bojonegoro iki jos tenan nok mentale lho. Oh, bar. Oh, tepuk tangane sik dulur. Tepuk tangan. Slabrukan bar nyeret kendi lho le. Oh, slabrukan mencak silat to iki iki. Rada rene. Dulur etok iki Mas. Ngene. Kotek. Jora popo yo ben salammu siramu ngene-ngene joi diwarai Mas Ewi. Baso, diute baso. Kanung bayari ki lho jaranmu ben apik kok.
Alah-alah rong ewu apa pira cah cilik-cilik e kok. Nyapa-nyapa. Ngene iki yo gak ngene iki le nek nggon aku wi LPG sing jom lho. Deng deng. Yo yo ora dhuwit. Oh, 5. Aja. Mboten purun 5000 aja. Kok iso? Nah, 5000. Iso. Nek mbasoin 5000 mau ngekeki bocah cilik iki. Golek ning sitongkas siji melih. Pundi nggih? Mengke kula paringi sosis. Ha. Apa Ndak ya, sing saged mawon. Njoki, buke saged. Oh biasanya ulek-ulek mbok kotek-kotek. Kleru ulek-uleke pake. Kotek-kotek. Iso. Lho, yo ora iso. Ben adek iki seneng ndelok muda biro wae iki kok iso. Pundi ge? Adek, saged rene? Ngetak pari uang lho e. Tak gak ijuan. Ya Allah. Sim pundi-pundi? Klambi ijo. Oh, adik e lho. Klambine ijo. Kuwi lek panggambake, nek wis nyiling ngene mbake kok iso mbake mbok kae. Lah adik e klambi ijo lho. Ndang. Ngadegno. Lho, tepuk tangan. Nah. Yo ngene no, gentle ngene iki. Ya, nek gak enek duwe ya ora gelem ngadeg mesti. Ndak e, dudune masyarakat kemampuane dolanan tolo-tolo. Tolato. Wah, iya. Ngene terus ngene iki karo ngising iso gak le? Karo ngene gak iso ya. Oh. Wedi nek kocok. Iki sing ngobah malah ndok ngisor. Kok iso nepane adek sik ya? Malah dicetakne iki. Niki diparingi niki sak aire le. Baso sik duwe neh. Yo neh, monggi nggih, Budi. Dek iso. Ngene-ngene iso gak ta, Kang? Anan dengan plat kala. Ndene isa gak? Kuwi kulinane dolanane lato-latone mboke kok peng. Meneh. Ah, mbake ora mbukai, kok wis nyile. Nyile, iki wis nyile, nyewa. Kok iso? Mbukai opo ngene iki? Janji manis. Allah apa-apa. Joy, ndang. Aku mbek mbake iki anu dit. Aku memang bukan jodohnya, tapi sayangku ke dia melebihi jodohnya, Dit. Masuk. Aja dudur kerekmu ireng lho. Wah, aja dudur kerekmu ireng. Apik, nek, jangan digombalin, nek iso dikesetin. Ayo. Ora mbake iki lho, Dang, bae. Minangka matur suwune. Ora larasan dredeg. Kok iso apa ya dek? Kuculukmu dedek ini kene. Atimu apa ki gaji? Kok iso atiku ini ngune udel ini buat teman? Mbak, kamu tahu gak bedanya matahari sama kamu? Kalau matahari itu menyinari dunia, tapi kalau kamu menyinari hatiku. Mbak, kamu tahu bakso? Tahu ya? Ya, ayo anda ini. Penak rasa gaya-gaya anu utek bluk mikir ngonoan bukti nyata Mas. Ngene lho, Dit. Ya, nyemu iki kowe ngene iki nyapa? Ya se. Ya Mas, diantuk sik. Udah birawa lho ki. Anu kadok kondengerane suwe. Ya. Anyar iki lho anyar demi jaranan muda birawak iki kadokku wis gak suwe ndokku wis gak dadi lato-lato. Koplan bodhe. Gak mungkin apa men anu meng arepe joget lho wis dicek wis. Oh kadokmu ndokmu kok metune ngono.
Wis diwasi kok bagian konoan. Iya. Iya, seka. Thank you.